Ya talah temen ki gak Bas. Iki ngapa ning kono kuwi digoleki wong akeh bandak ning kono. Ya Allah Gusti, goleki anakmu bareng lho Bas. Bas. Ya talah temen mesake men iki kepiye? Bakule iki aku melas semen iki. Bas. Ini ngapain Bas? Goleki anakmu lho Bas. Kan lho, arep jaluki duit. Basku. Ya Allah Gusti, ora semua. Kok pindanggan iki piye to, Bas? Oh, suka duit. Bas, kayak madang ning kono piye to, Bas? Kayak wong itu. Kayak wong itu. Kayak ketemplean ngendi ya, Bas? Bas. Kayak ketemplean ngendi? Ya Allah Gusti. Nangkone. Ya Allah. Rambutnya diam. Ya Allah Gusti, piye kalau anakmu golekkan kowe kan mau lho Bas. Iki mau ketempelan ngendi bos iki mau? Ya Allah. Ra gelem ngomong gak bos ya. Meneng ae lho. Mana kayak jalanku. Banda aku kepingkal-pingkal Bas nyulat kayak kowe iki lho Bas. Jalan kore tenan iki ya. Rambutnya riap-riap lho. Karo madang turut dalan. Nggawa es teh 2 kotak apa ora. Lah. Kok piye ora. Lho. Engko nek dodol piye engko. Kamu dodol ngono kuwi ora ya. Ketemplekan ora iki bos iki. Lho, derok sampah. Derok sampah barang itu kayak gue apa? Lho, kata cilik. Kayak mikir apa ta, Bas? Bas